Stasiun Tugu.
gawe kepranan atiku. Sapu nyere, sapu nyere paribasane pegat simpai aturai patepang dei. Ketika tansah eling
Yahya cubuk pulau yang kelongkong yang saya kira belum punya pacar. Yo pintu kayu jendela kaca sepatai keris cuma sebelah yang baju lor kembang melati, melati suka uang manis, mana rumahnya? Saya cari manis kembang melati. Kembang melati. Saya cari manis kembang melati. Matang Bapak Sarjibit kula suwun matur wonten ngajeng nggih Pak Sarjibit. Oh,
krono mrene tiwas tiwas datowo larane nanging tombo sejatine ora liyo wong awake dhewe. Oh eh. Oh iya, oh eh, la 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 la, oh iya, la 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 la, oh eh, la la, oh. Yen la terang, we terane, ora kaya. Yen la terasane, tetekan, tetekane. Katentreman mugi tansah kajiwo soho kasariro dateng binan sami dalah kulo ingkang katitik wonten wekdal sonten meniko panjenengan sedaya dalah kulo tasih dipun keparengaken makempal manunggal wonten ing papan iki kanthi manggih widodo wilujeng nering sambikala. Sagung para pamirsa ing dhateng kinurmatan linangkung dhateng panjenenganipun Ibu Dukuh ing sumber ing sanget saduhu kawula bekteni. Inggih awet saking kersanipun panjenenganipun Nak Mas Bagus Wijayanto minangka sesepuhing paguyuban jadilan Turangga Sita Dwimanunggal ingkang mijil utawi kedadosan saking dusun sumber sumber gamol ing rikalengan menika caos panglipur dumateng sagunging para rawuh lumeberipun dumateng sagunging para bapak ibu masyarakat ing sumber sumber gamol keparinge mriki ing mbok bilih anggenipun caos panglipur ing semangke
pinanggih kekirangan soho kekilafan. Saestu kulo minangka amakili matur saking panjenenganipun kadang kulo nem Dimas Wijayanto, aku Bagus Wijayanto wonten kirangipun saestu kulo tansah nyuwun lumutri samudra pangasami. Wonten ing legal kanten niko Indonesi Surya kaping 21 wulan Agustus warso 2011 Turangga Seta Dumanunggal ngawontenaken pentas seni mboten sanes namung badhe nguri-uri kabudayan kabudayan Jawi saengga ngetingalaken bilih Turangga Seta tasih eksis, Turangga Seta tasih wonten tasih wonten candhakipun, tasih wonten gegayutanipun bilih Turangga Seta tasih wonten, tasih badhe caos panglipur, tasih badhe wonten ing tunduanipun badhe kiprah wonten ing dusun Sumberso Sumben Kamol. Saestu kula ingkang minangka talinging basa saha sulih sariro saking panjenenganipun adang kula nem Dimas Bagus Wijayanto. Mbok bilih kirang wicaksana menawi kula matur ing langkung panjang lebar pramila menawi dados atur kula kula cekapaken semanten wonten kirangipun saestu saking diri pribadi kula tansah nyuwun lumutri samudra pangasami. Wekdal saha sasana kula casaken kundur dumateng para pengrawit saking diri pribadi kula wabila taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Turangga Seta. Oke. Yo, yo, yo. Hey, hey.
Pokoknya ho iya, oh.
perteplan ora tawuran. Kene kabeh kaca ora ono sing beda, sing tawuran berarti kuwi pesta. Sakarmo, yo, cuma sekali. Aku duwe dolanan sing
Sindene sak yogone sak sound systeme piro Mas tur ya iki nek nanggap piro Mas ha nek nanggap piro urusane karo Mas Iko 500.000 Bu nek ajeng nanggap turangga seta duwi mandukan 500.000 ha ha go bayar sindene wong loro nah. Lanjut Dek yo ha ha salonge kek kede oh tak kira aku ya dilanjut tratapan Dati. Hey, Wesley. Mengajarmu jangan lari jangan...
Sambut abyo. Yo. Boy. Sumpeng emas
kangen apa mari kangen terlanjur cinta monggo. Lah iya jarine njaluk kowe wis nurute kuwi mau aku ya. Thank you.
jajar pulau-pulau. Samu menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu. Menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Ya, ya nanti ya di TV titel 2 nanti ya. Selamat
biasa sih.